Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh, aji sepuh ingkang kula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Ketua RW, Bapak Ketua RT saha tokoh masyarakat wonten ing wilayah Pronanggan Karangmojo ingkang kula hormati. Ugi dhateng ngarsanipun pemuda saha pemudi ingkang sanget kula tresnani. Langkung rumiyin monggo kita ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsa dalem Allah. Wonten ing dalu punika kula lan panjenengan sedaya saged makempal manunggal wonten ing papan menika kanthi wilujeng. Ingkang salajengipun kula ngaturaken matur nuwun dumateng ngarsanipun Bapak Ketua RW, Bapak RT saha tokoh masyarakat ingkang sampun kepareng paring izin dhateng kula sak rombongan jatilan beksa kuda pranangga supados caos pangipur dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Pronanggan Karangmojo lan sak kiwa tengenipun. Mugi-mugi kula sak rombongan saged dipun tampi kanthi rena-renaning penggalih. Namung kula saestu nyuwun pangapunten dhateng ngarsanipun sedaya para warga masyarakat wonten ing Pronanggan Karangmojo Purwomartani. Mbok pilih ing semangke putra putri anggenipun caos panglipur dumateng ngarsa panjenengan sami wonten kirang saha langkungipun. Saestu kula minangka ketua paguyuban beksa kuda pranangga nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salajengipun ing mriki kula nyuwun dumateng ngarsanipun sedaya para pamirsa. Monggo keamanan saha ketertiban kita jagi piyambak-piyambak. Ing semangke anggenipun caos panglipur dumateng ngarsanipun sedaya para pamirsa wiwitan ngantos pungkasanipun pinanggih rahayu wilujeng ing sedayanipun. Kados mekaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih saking kula pribadi. Anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sami wonten kelepatanipun saestu awit saking kiranging pangertosan kula pramila kula nyuwun lumutur ing sih samudra pangaksami. Saking kula akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kula sumanggaken sak cekapipun. Monggo.
Solo
joget jaranan kakak biar wonten ing sasana pagelaran apa angasta pucet kiai sampeyan masak pucang alit gedene dengan tanyo angasta udan sigra pucet kamput cepet garaken kagat para putra sigra apa banget kalih jawi lampat nyolon-lonan yang sakit mandro kadyo ing selo layiti selarane wati lagi disebut ya to aja nondrokan ulur kan ono pedote beksa kuda pranangga Mangkono tenggale Cinata Mijo saking sasana pagelaran wujud naga gedhe dhuwur dawa. Upane warna biru sarwa gedhek. Jeneng Mas Koto. Ayo. Bijile para tapo kang siapa makita kita anggabarake tolak balake muga pagelaran ana ing wengi iki tansah kalih saka rubita
Oh oh lala oh oi ayo alanya lampah yo para tampa kang siyaga ing magito dito haris kumamramet daling jawi angantu kawuh sapati singa kubah negara lodaya mangkono candrane alun-alun negara lodaya negara ingkang gemah ripat loh sinawi panjang pucuk pasir bukit loh sinawi yo panjang marang adawa loh iku luhur gemah saha ripah nandhakake pun negara lodaya menika negara ingkang sugih jor bergondo berbantu paribasan seprapat jagat bandhane mangkono tenggale cenarita para tamtama kang hangrasuk busana kesatriyan tansah moncer-moncer candrane bingkar bingkur rengku koro akarono karena marati siwi sinawung resmining kita sinumba sinukarta mrekatarta pakartine ilmu luhur katomrane tanah Jawa agama ageming aji Seksa kutha pranangga Seksa kutha pranangga tinatrap bareng krungu suwarane saikine tresnamu wis katon siji
saben aku ketemu among sliramu tanpa janji ati langgut saben wayah lingsir wengi mung tekamu kang tansah bebeda ati wis tak buktekke rasa tresno sejati kang tumut ing ati iki sun memuji tresno iki aja sucana tak belani tekan pati ra bakal citra ritno lawan wengi rerucin ati tresno tulus kang sejati yen kelingan nalika pisan ketemu bebasane raile dino lan wektu wis tak buktekke rasa jroning atiku jroning sempitan gondeli ati tatap bareng krungu suarane saiki tresnamu wis katon siji tak eleke saben aku ketemu among sliramu tanpa janji ati lakon saben wayah lingsir wengi mung tekamu kang tansah bebeda ati wis tak buktekke rasa jroning atiku kang tumunung ing ati iki
wis cukup wis. Langsung melok bareng. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sira anuladha ngene caritane Sang Prabu sasra bau maes pati arep pati suwanda kinalung tri prakara gunakaya purune den antepi nuhoni trahu tapa
ngarane jure kang matur tetekat ya butula para mangri ing turangga esti rakata Wata lelayu sepi ayo apa Suraprata Jaya Brata Ibang yen padha-padha ayo tanding ana kringgaku ya ana prajurit rucah aja mung prajurit rucah kang maju digegedhuking senopati prajurit kelakon untal walang kowe Mas Rika ing apa to kowe